tansah marep pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen palanging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut pindha pesating supena sumusuping rasa jati wata kuwi mangkono datan kinocap ingkang mapan wonten negaring Amargandya kang winus nenggih Pandya Bathari Durga merpeki dhateng ngganing Patih Harya Singkuni aglar kang samya sebo pindara bingkang samudra pinta mandrahing puspita patindhing prawira lang ing driya mangu mangun kong kanduhan rimang lerlena tanpa kanin ong tete yang kala lutra manik rasa dewaku Patih Singkuni inggih wonten dawuh Pandya Bathari nimbali dhateng kula pun Singkuni dina iki nyicila bunga sawetara awet wis ana titik-titik bakal kasembatan apa kang dadi sedya kita sedya kula ingkang menapa Pandya Bathari nalika semana kowe tapak semedi malah dihening ora ana liya kang tak sebut mung kejaba panjenengan ulun supaya bisa merepeki marang jeneng kita Patih Singkuni inggih ngerteni ana Singkuni apa kang dadi panyuwunmu kepiye carane Pandhawa tumpes kang tanpa sisa ulun duweni karti sampeka wektu dina iki Werkodara kang medharake kawruh panunggal mongko ulun wis mangerteni lamun to kawruh panunggal kuwi minangka dadi sirikaning para Jawata kepara dina iki jeneng ulun wis kepareng maturana ngersaning pukulan Bathara Guru lan uga wis tak andharake lamun to Werkodara nerak marang waring Jawata ngerteni ana Singkuni wektu dina iki para Pandhawa liwat sinendal mayang ana Suralaya ora wurung bakal nampa pidana waduh ngaturaken genging penuwun Pandya Bathari dene paduka sampun nyembadani menapa ingkang dados satur panyuwun kula awit kula nggadahi kapitadosan menawi Pandhawa menika tansih sugeng wonten ing Madyapada mboten wurunga namung badhe njegali dhateng pikajengipun anak Prabu Ngastina ora sandatak kowe pikir kang werna-werna merga aku dhewe duweni kekarepan kepiye bisane Pandhawa kuwi tumpes yen Pandhawa kuwi tumpes tapis tanpa sisa tegese Janaka ya mati mengko yen Janaka wis mati kelungguhan lelananging jagat
bisa ulun jabel saka Janaka tumuli ndak paringake marang putra ulun Dewa Sarani. Inggih. Nanging aja lali. Jer Basuki mawa beya kaya kang tak kandhake nalika panjenengan ulun merpeki marang jeneng kita sing kuni. Inggih. Isih kelingan to? Tasih. Kasembadan sedya kula menawi kula dalah anak-anak kula Kurawa benjang menawi pejah sukma kula sagah dados wadyabala paduka Pandya Betari tuwin bangke kula dados cadhong tetedanipun para wadya baju barat arek ngaten. Iya Sengkuni nggih kula sagahi wektu dina iki bakune urip ning donya kepenak nikmatmu pangat sok nek mati sing ngeruh iki sapa mangkono. Nggih dasare yen dadi wadya balaku kuwi kepenak kok Sengkuni kowe arep tumindak culika kuwi rasane ora tija-tija. Ngaten iya kowe arep madan main maling ora bakal ana sing ngaru biru ora ana sing elek-elek. Nggih. Nanging wektu dina iki yen kowe arep nyeleweng sithik wae matane wis do nyawang. Nek kowe dadi wadya balaku njaluk kepiye wae tak wujuti. Nggih. Menika ingin dados idam-idaman. Pancen kuwi sing tak arep-arep sing kuning. Wis malah guyu iku ya. Tak jaluk aja nganti lali janjine. Iya sedika mboten badhe supe. Benjang pejah kula tetep dados wadyabala paduka. Wektu dina iki Praja Ngamarta suwung sing namung kari anak-anake babar pisan. Para enggal budhana wadyabala gawan saka Ngastina. Momor nyawiji lan wadya dandang manguring. Saperlu mateni peranakan Pandhawa mung gari sepira kekuatane. Inggih ngestaken dawuh paring kula nyuwun pamit tumuli bidhalaken dhateng anak-anak kula Kurawa. Ulun uga bakal jamangi marang laku kita sing kuni. Ya telangening kalang nyiwana gelar panda muntar intan leraga kuneng turun saratetan panjang nyasaran pacar wong dawuh ibu. Wektu dina iki jeneng kita aja wedi kangelan. Mara budhal wadya baju barat. Renewang marang para Kurawa Dewa Sarani. Nggih ngestaken dawuh. Namung kula suwun Kanjeng Ibu ugi memanuki dhateng lapak kula. Ya mesti wae no. Aku ora bakal negake kelawan jeneng kita Dewa Sarani. Ayo padha ngarep kewajiban monggo kula dherekaken Ibu.
Dikra kang bala tumingal atambo samya medali lir kathit wileting kanta dayawengkong manguntang niti benjang sangat di micil latinya ngedalius kutha Surawilaga kaya buta singa wregil pasti cangga dendanya mangambak boyo lah ya Manarya Werti man aman sengguni nimbali dhateng ing putra pun Dursasana daya-daya kula maca madhung dawuh nadyan kula kemutra pun Kartamarma madhung dawuh paman lha main paduka wae sengguni nimbali dhateng ing putra pun Drewa Gati madhung dawuh man kepareng babari wigatosipun menapa man nadyan kula semanten ugi paman kula pun Janaka Ngastina madhung dawuh paman menungsa wasu jane ngomong ora tau genah nek dikongkon nulung cetha wis minggat sik ditraksi pedhingane apa kok senengane kok genep ya ora kok nek ndi pecisan ae omong sing cetha doyak-oyak gugup nek diteke lali wah jane uteke iki lho kaya ambulan nadyan kula semanten ugi kula pun Sindunata cemadhong tok paman kula pun swatama ya anakku Sata Kurawa aja sareng manuk cukup ngrungokno ngrasakno lakonana yen wis padha ngrungokke dawuh iki nggih